Aduh, umat tenda sih. Yuk. Wah, lu mau kabeh iki. Jam piro iki jan iki? Luwe wetenge ngedok orang rumah. Luwe. Pas kone. Wah, nang opo iki? Iya, ora nang opo-opo iki lho. Wah, iki jelas kurang gua anakku iki. Wah, ngajar iki piye iki? Lah. Ora nang opo-opo iki arep madang piye ngene iki? Wis utenge luwene rae ram. Wah, masa kaya-kaya kamu iya tok ngene iki. Aduh. Wis wong wedok iki lunga mbone ngendi iki bocah iki. Selesai dumadang iki wis. Los wis dol iki. Waduh. Apa iki? Wah, andeng-andeng. Aku nyamuk. Duh. Aku ingin duit akeh. Kok saiki entek? Neng ndi yo? Padahal ki mambengi kuwi peteng. Kok saiki padang? Dan aneh tenan dia iki. Iya iki, neng ndi yo? Ah, bener cak tulus wae lah. Jaluk-jaluk kopi nang kono, mumet nang omah iki mikir kaya ngene iki. Wis, mangkat. Ah. Oh, iki wae matoke ngene cak tulus iki. Masuk tenan iki. Tuh. Angkat. Ora gak diuntet kok. Cak tulus. Cak tulus. Monggo, Celuk iket mau kok. Oh, alah. Pengen diwae celuk iket mau iki. Mau iki. Oh. Enak kan mah bergitaran karo rokok. Malah ngilangke jenuh iki. Oh. Mumet dah karo karuan iki. Ngopi, pengen ngopi aku. Walah, kopi bor-bor kopi gawe ketisu mau kayak ora. Bor keluar aku. Terus, mangan. Bar madang ceritane. Ya kan madang. Heeh. Ceritane madang. Heeh. Tangi turu. Heeh. Panas iki ngene tangi turu. Heeh. Madang kaget luwe. Heeh. Luwe krasa luwe ngandak piring. Heeh, piye Buka wajan ora nang apa-apa blas. Oh. Turahan mari nerak. Wis sakmene iki turane lah. Lah iki ndi? Kemudian mama mboke kan lho. Loro untu. Iya, ora mikir ke masa wong lanang mangan. Jor kelawar dah. Iya maksudnya. Piye iki carane aku iso golek lawuh iki nek bojoku rung balik. Ora nang apa-apa ngene iki. Golek lawuh iki dhewe. Golek lawuh kudune yang. Sayuran ora godak ngono iso nang golek lawuh mancing apa-apa tahu. Tahu nang ndi? Nak tahu nang ndi nang nggon lokak. Kowe iki sore ngoso rono-rono kudune ro lokak. Tahu. Yuk tahu wae. Ya wis golek nang dikono lah pokoke mangkat tahu ya. Iya, pokoknya sementing mangkat rawa, Heeh. golek iwak. Wis nggo tahu, wis penting apa tahu iku. Ya wis. Mending untuk iwak dhewe. Alat Apa? apa? Alat apa? Ember. Ya wis. Sampeyan go ember siji loro ambere. Loro. Ya wis, ayo lah makan. Ayo mangkat. Kesuwen. Oh alah. A few moments later. Ayo kan, Ayo. makan. Ngopit. Yo iki ayo. Ayo, jalan. Oke. Ayo. Silakan, langsung. Ayo. Gas. Golek lawuh. Tenan. Tunggu lewake ya kan ya. Yo. Tunggu wae. Jan gede tenan. Pas. Iya iki, nggone pas kan? Oh, dalane enak banget iki kan. Iya iki. Ini. Tuh. Iya iki kan. Kok iwake kok digoreng, Kang. Heeh.
Lelek banget. Lelek banget kudu kan. Wah, lah. Jero ngene iki. Motor kabeh niki tapi ora apa-apa. Karo golek iwak ngono, apa kok? Lah iya. Semangat. Ya wis ayo, angkat meneh. Yuk. Angkat meneh. Perjuangannya ya Kang ya. Tahun 45. Oh, Berjuang. Apa tambah sampean ki, Mas? Enggak apa-apa, Nduk. Anu enak kodok iku mau. Grup kodok. Loh, sampean ngapa to Mas ning kono? Angon. Apa? Lalang golek lalang. Kok mangane tomat kene? Duduk mangane roti. Heeh. Wah, itu tenan, Rai. Tuan nggih. Dek, mangan roti, Dek. Iya, Dek, apa Dek nang kene? sik wirane iki lho, tanduran tomat. Oh. Ayo tenan, Rai. Wah, enak tenan, Dek. Arek endi, Mas? Nah, golek iwak. Tak tahu, Dek. Tahu. Golek iwak karo sak pipit. Emang akeh iwake, Mas? Yo, Akeh. akeh paling, Dek. Rotimu enak, Dek. Nggih, Jangan dhewean, Dek. Nggih, kesuwen. Dhewean. nggih. Mboke nang ndi? Sik nang ladang ning sebelah kono. Wah, enak. Wah, Apa? Ayo sik akeh. Hmm. Sik siji to, Mas? Loh, sampean mak sampean, Dek. Dek, Nggih. an sampean aja. mak. Terus cowok kan, Dek. Pas tenan. Terlalu manis untuk dikenang, terlalu pahit untuk ku bayangkan. Dirimu yang aku sayang kini telah hilang. Haruskah aku mati? Ya iya mungkin lagi kelakuan itu.
Mas. Monggo. Loh, sepedamu tidak. Loh, itu. Wah, lakune sopo kae? Ayo kayaknya loh. Mas, nggak melu ngejar sepedanya mas. Ben lah. Ben kae. Iki aku sing nang kene karo awakmu. Enggak timakne mas Rodine. Iya. Sapine wengi iki ngaridu ati. Rasanya anak sih ya. Ya wes deh, tak goleki tak pipit melas dhewean ya suwi banget ora. Ketemu kan nang ngendi. Iya Gede ya? mas, nggih. Heeh ya. Nggih. Gede. Nggih mas. Cuk berana ya, Dik ya. Nggih. A few moments later. Entong wae ketemu ra kentir bedaku iki. Yo saya ngerti ora. Iki. Oh, ngene iki. Kelakuane wong edian iki. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya Allah. Yang tak tulus iki. Kelakuane tak tulus iki jelas. Ngerayu cewek kan mau. Aku kok ditinggal dhewe ngene iki kon ngejar sepeda. Gae malah cewekan iki. Aduh, rempoh iki. Dah. Tinggal yang tadi saya iki. Enak temen kayak mau tak tulus kayak mau. Jelas. Sarane wong loro tok. Cewekan terus kayak jelas. Weh, dah jangkrik nang. Itu kan kene. Walah lo ngejar Cak Bayu kayak mau nyerang sepedaku. Lu kurang ajar ini bocah kayak. Lah Bayu dadi mau kayak. Jegur nang kali ngono mok biur.
Lah jarku ilang, aku ketar-ketir harus nangis aku mau. Kali ini gue. Oh, alah cak. Sampai ini malah cewekan. Aku sekarang nangis kok lali. Amit. Malah cewekan. Wah, aku ngejar dhewe ning kene iki malah Ora kelingan nek. Lah tapi piye cewek iki? Masuk. Besoknya kirim. Tapi ya wis jelas sekarang kesampaian nek ngene iki aku ora gelem aku mau sampai iso nek arene dhewe. Aku geting tenan. Jan. Piye ngobrol tak kira. Embere nang ndi mau embere? Nang kono. Oh, alah iki saya kek anu lah. Golek iwak tawu. Kono ngendi? Kono golek nang kono lah. Iya iki. Arep tau nang ndi arepan yo? Jajal golek nggon dhisik nang kono iki tak gatek dhisik wis bae. Golek nggon. Wong ngerti nek nggon sip. Neng. Piye nek dhewe iki tahu? Iki. Endi? Iki. Lambahmu kuwi. Lah kuwi kali. Hah? Sing arep taun rong taun bakal pat nak tahu karo kuwi. Jare golek Iya, wak sing iki. akeh yo iki. Yo iki kan ditahu. Oh, ayo sih golek-golek. Ayo. Malah sepeda aku sepeda iki. Ayo. Ayo. Oh. Cak. Tahu nih. Ndi? Iki koyo celupak-celupuk iki. Wah apa ya? Iya, kene wae. Wis kene ayo. Oh, ngisor bendung, bendung. Ah. Bendung. Iki kayane akeh wae ngene iki. Banget, berarti rong kotok. Iki. Oh iya. Iki kan. Ayo. Cak, cak. Iki tahu tak? Sorry. Iki jelas positif akeh foto iki. Tempat men lho. Apa lho? Yo asik. Iki paling anu Cak. Balik terus gede Cak. Loh, tapi kok ora sat-sat Cak. Wah, durung dibentuk. Lah ora sat-sat ini iki. Oh, tak gedhe. Iki. Wah, buru dibentuk. Ora bakal sat tekan jaman kapan iki Panggarasan iki arep tahun-rong tahun ge. Iya ngene iki. Aturan wis sat iki mau. Wis yuk. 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 Sik iki kok bocor. Yuk tau meneh. Ayo. Yuk. Iya, lah. Iwak. Sikil lo. Ujar iwak. Oh, alah. Terus tau meneh terus. Akeh iwak iki. Tenang. Sikit. Kai. Wah. Air kesini. Iya iki. Loh, tempo aku iki san. Aduh. Rasat-sat. Jempol. Jane ora nek yo bancet ora apa-apa jane. Nek gelem mangan, bancet lho. Enak. Enak Jadi. disambel. Wis tau lah. Ayo, pokoknya jangan semangat. Tetap putus asa. Loh. Sementing ambiar. Ambiar, Bos.
and only Digo Double G.